Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Dumateng para sepuh, para sesepuh ingkang sampun ana ing pamawas wekdal pitutur ingkang kinurmatan, dumateng para pangemban-pangembating praja satrane negari minangka pantam-panteming kawula tasih ingkang kula hormati, dumateng Bapak Ibu tamu undangan sedaya ingkang tansah bagya mulya. Saderengipun kawula matur semoga kita sarengan ngunjukaken puji syukur dhateng Mahadarang Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan serta anugerah dhateng kita sedaya sehingga wonten ing enjang menika kita saged kepanggihan wontenipun Bapak Sumarno sakulawarga kanthi rahayu wilujeng boten wonten alangan satinggal menapa. Amin. Salam selawat mugi dipun limpahkan dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados kita benjang kantos kapatanipun. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, nggih kawula piniji suwe salira saking panjenenganipun Bapak Kaidi sakulawarga pilih pisawan kawula wonten ing kapan kalipun Bapak Sumarno inggih menika ingkang sepisan atur salam taklim dumateng Bapak pisan Bapak Sumarno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi tansah rahayu sedayanipun. Amin. Ingkang kaping kalipun jeneng kemasahaken Sri temanten kakung ingkang asma Jasun dari Setyono kawula pasrahaken dumateng keluarga Bapak Sumarno supados emangkenipun kajabaken kalian Mbak Nur Dwi Cahyanti awet sampun kalampahan estu kawula saking keluarga Kamplong Nutranadi tansah nderek bingah. Mugi-mugi Mas Jasun dari Setyono ingkang kasut krama kalian Mbak Nur Dwi Cahyanti dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Kaping kalipun nggih menika masrahaken sanggan kakung cakeping salaki rapi nika sampun jangkep mangke monggo dumateng Bapak Sumarno sakulawarga. Kaping kalipun nggih menika wonten lanjang seta nika kakung Bapak pisan nika sampun kaserat boten perlu kalawas wonten sampun putusanipun mangke borong inggihipun maringaken dumateng para ingkang wajib anampi. Bapak Ibu ingkang kula hormati, pepilih saking keluarga Wonogiri pinjang minggu menika ngawontenaken pepilih keluarga saking Datu badhe sepasang nganten dhateng Kamplong Nutranadi terus manggihaken menika namung Celimen saged nganten kemawon nggih menika mboten kata-kataken menika mboten napa-napa ngaten. Pepilih mangke saged pisawan dhateng Kamplong dari keluarga mriki tansah berhayu wonten ing margi mantos dumugi pangsulipun. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang hormati, pepilih keluarga Bapak Kaidi anggenipun sowan kula sarombongan wonten kalepatanipun ingkang kula sengaja lan boten kula sengaja kawula nyuwun pangapunten lan mangrih bilih sampun ditiwanci
paripurna pawirahan kula sarembangan nyuwun pamit. Mugi-mugi lampah kawula saking mriki dumateng kampung Adipira tansah mangke rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa. Amin. Makaten matur kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna kangge pasrah saking kula Bapak Ahmadi kanthi ujung sami kula pangke ditampi nipun Bapak Jemiran. Bekal kasebaken matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Alun nyanipun para pepundhen, para sepuh, para aji sepuh ingkang satuhu kala bektosi, saderengipun matur sumangga kita tansah munjuaken rasa syukur alhamdulillah rabbil alamin dumateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing rikang siang sonten punika panjenengan kalasan kawula saged makempal silaturahmi wonten dalamipun kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Sumarno kanthi rahayu wilujeng boten wonten pambeng satunggal punapa. Boten katalumpen salam saha selawat mugi tansah kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi wonten ing yaumul kiamah yaumul akhir Allah telasan panjenengan estu-estu dados penderehipun saha pikantuk syafaat saha barakahipun. Amin Allahumma amin. Para ingkang satuhu kala bektosi langkung-langkung panjenenganipun kadang besan sutresna panjenenganipun Bapak Kaidi telasan Ibu Mistariah ingkang pidal wonten ing kampung RT setunggal RW setunggal Adipira Nguntara Nabi ingkang satuhu kala bektosi saha panjenenganipun Bapak ingkang masrahaken Siatmojo pinanganten kagung nggih Bapak Ahmadi ingkang satuhu kala bektosi ingkang sepindah panjenenganipun ngaturaken nggih salam kawilujengan salam taklim kanthi wasilah kala tampi kanthi wasilah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi dadosaken rumah keting pasederekan ingkang antosipun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sumarno dalasan Bapak Kaidi ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Ahmadi ingkang kula ngaturaken Siatmojo pinanganten kagung ingkang ngasesilipun Bagus Jasun Dewi Setyono putra tanaya panjenenganipun Bapak Kaidi dalasan Ibu Mistaria kawula tampi kanthi suka bingahing manah saha birawaning penggalih mangke kula aturna panjenenganipun Bapak Sumarno mugi katampi menika dados putra putrinipun ingkang menika boten beda-bedaken menika anakipun putranipun piyambak saha putra mantu. Ingkang salajengipun Bapak Ahmadi amaringaken nggih menika Drancang Seta sedaya menika sampun wonten alamatipun piyambak-piyambak ing mangke kawula tampi kanthi suka bingahing manah ing mangke kula aturaken dumateng ingkang pirangga nunggih nyiranipun Bapak Sumarno sak lawangsa mugi dadosaken amal kesaenan panjenengan. Para bapak ingkang satuhu kawula bektosi ing mriki panjenenganipun Bapak Kaidi ing mangke pawiwahan prasaja sampun ndongkap paripurna ing mangke badhe nyuwun pamit saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sumarno namung hadhedherek mugi-mugi sak lampah panjenengan saking wit nggih menika Polaman RT kalih RW 8 Saradan Baturna Negeri tumuju ing kamplong tansah rahayu wilujeng boten wonten pambeng satunggal punapa. Mengaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah wal ridha wan inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
atur dumateng Kendari Woro ingkang wicaksana. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurno ati jawara pasrah parapi saking protokol yang sampun piniji